ya senang ya. Iki awake dhewe arep entuk rejeki. Nggih, tanggal iki kontan. Nggih, iki iyange arep munggah nang ngono sinden-sinden. Siap, ya, siap. Sudah bilang cangune upamane sinden 100an, ya ta? Nggih, dagelan 10an 20. Oh, 10an. Iya, biasane aku nek mulih dadi ngobos. Mas, diaturi minggah. Minggah, yo iyange. Iyange, iya. Terima kasih Allah aturan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak kita, ibu kita, Masang Pak Balang, Utuku, Konon, Gedeng, Buyutku, Niken, Susarangan Galung Niko. Dagelane ora disebut ya? Dagelane menawa konaan apa-apa musuh. Kalah korek. Ora korek dhewe urut iki lek mantu ki urut dalan garis. Bapak Cipto, Bu Cipto, terasang Bapak Dengkleng Serbuku Kulon Niken Sedoyo Meto Kegemaran kesenian wonten ing Sumberurit Saku Aranggonone, Sakyogone Niko ingkang midhaken kula supados damel senenge keluarga saking Cipto saking kula saking keluarga masyarakat Sumberurit. Kula awan-awan nggih tokoh masyarakat Sumberurit. Betah kula ngejak sesarengan rukun sing bersatu padu saya sekata hidup semati. Supaya iso rukun selamat nek rukun iso selamat iso selamat selawase iso tutup nang tuwek anak putu jangaware kanca suwun dokter sak ninggalane amin monggo padalan kono gegleng sak anak putune sak keluargane sak yoga-yogane sedaya waranggonane sak kan pelawake sak kelancar gansar nek golek sandalan pangan asalkan jujur bener adil dan makmur. Amin. Dimenika kula nyuwun pangestune sampeyan sedaya ta sampean kadhumane sedaya saketo langgam nujeng awet nom tuwa mure iki sampeyan kadhumane 200 taun tas ijin urip. Sing wong wedok ben awet nom pangarabine. Sing lanang-lanang iku aja iso rapi sing rapi pangawu wedok. Kita sing kula dangkung sinden iki dateng ben pangawu enom. Ing dalu kita mugi-mugi kita anggen gadah hajat mikraten yogane nggih menika mugi-mugi saged tenggal saraswa langgeng wilujeng. Amin. Tos ingkang saleh. Amin.
Ugi-ugi penonton budo sekeng sambikul budo sakdayan itu terdendam selamat dunia akhirat. Angin pun mabat dalu dengan wajib dengan papat wajib papat untuk sesuai wali wolu songo inari ini cukup langsung berhujan ini mau beli wonton kelepatan kulo kirang kulo binjeng suro yang bertenang tenalangnya nopo-nopo kulo kengkeng silo dan mungkin kulo ini jalan si go anu supono Dagelan iki lho mboten. Dagelan niku anu kula mboten punane dagelan lanang ning jeneng iki. Wong lanang kok dagelan lanang ya kleru dagelan wedok lho kok. Kok petak udan keris ketae. Niku masuk niku mboten. Tungane elek. Nggih panggah dijak dagelane nggih. Mengke kula disantet nggih. Nggih Superman. Jadi kalau kecapin yang temawan, ya akhir palang kok pakai ngerti gending Budril Lumajang. Jadi tangan bersani mungkin kalau sangat diganteng bersani ngadet ngadet luru lor itu luru oke terus pulang ke tengah oh kayak membebe lili tadi bisa ini Dia jombok. Sokor kami jombok. Sokor. Nanti gue ini tadi. No. Alah. Gue ini kejunyi pager. Makasih. Rakar mesu. Apa sih pak? Ini kan pager ini. Ini pager. Wah kita enggak duduk ngomamu Jawa Tengah gue asli Jawa Tengah apa kita Tuban masih ngetar awakmu kok Tuban oh syukur Jawa Tengah kamu ngelawa isi bilang Jawa Tengah. Nah, boleh muka dia. Jawa Tengah. Sering.